wedok. Temate kon bojone, yo. Kok nyekati yo lanang-lanang iki. Iku brengosen iki kok gak. Oh, kon temate bojone kon sing wedok kon temate. Bocah edan ndi Mas, bocah edan iki. Wis kon metu wae, kon metu. Iki Mo. busana kaprajuritan nih ngerti. Senajan wong lanang yo pancen nganggo jarit koyo ngene. Pancen wis adat istiadate. Ono lanang kok sewekan isin. Busana kaprajuritan ngerti. Kowe durung tepung karo aku ya rupan. Lha teng rono sapa wae kandhanono? Sapa? Sien ngagem busana kang sarwa mencorong-mencorong putra katembuhan Surabaya. Raden Mas Saung Sari, Raden Mas Saung Rono. Mencorong. Mencorong. Arek loro rong corong. Yo iki yo. Kon pek rong corongi ae. Kowe gak ngerti? Hah? Yen pakaian kaya ngene iki, mencari-mencari iki putra tembung Surabaya. Arek loro rong ceret. Yo iki wis yo. Piye di Mas Jal? Rambutnya dawa gak gelem potongan. Iki lho. Takoni lama. Karepmu teko mrene iki arep lapo? Katene nang kono lho, Tenang ndi? nang Surabaya. Omahmu iku ngendi? Rupa-rupane kok dudu pawongan Surabaya kene. Wong iki. Oh, dudu kawulaku iki. Tuh. Lidah Ndonowati. Lidah. Iya. Duweso kono gunung kono. Iya enak. Pedite gunung. Iya. Pantes pancene bocah desa Pantes. pakaiane mobrot-mobrot. Iya sih. Pakai ngguduke elek. Enak ngene, anget. Lah wong ora klamben kok anget. Ah, iki kemul, sewekmu iki kemul. Gak enak ambune. Oh. Iki iki kemul lah kena, iki gak kena iki kemul iya. Enak mosok kemulan sewek. Ayo ana dhewe nang omah kono. Waduh. Kok waduh. Sopo jenengmu? Joko Brek. Joko Brek. Yo. Jenenge Joko Brek. Ya pantes wong jenenge Joko Brek. Enak. Brek iku apa sih? Yo Brek. Brek iku lah bosok ah. Yo Brek. Oh mulane menyang awakmu koyo ngono. Enak ini. Patek tok waduh. Enak. Wah, enak kon tiba kon gak duwe. Duwe kok enak duwe kon. Lah nggo apa aku patek? Enak ngene gatel. Lu wong gatel kok penak iki. Enak timbang kon gak iso kukur-kukur yo. Lho. Enak aku iso kukur-kukur. Kok model wong patek kok enak. Enak pengen wis lek gelem. Lho, lah nggo apa? Oh, pitik loro. Pitik loro digendong. Cecek. Lho. Tak tembil, kon tak tembil kon. Ayo. Tak tembil lho. Ayo. Lho, tembil. Lho. Ayo. Apa kok nempel kakak? Ayo. Ayo kon. Oh, Jon. Ayo. Ayo. Kurang ajar kowe. Tak wengkol kon. Ada bocah itu ngawas iki Mas iki. Orane kowe kok nggo jago. Kok nggo jago iki? Wih. Iki tadu menang ping 7 men ndek kono. Iya. Ming sapa? Ngawur aja Jawa. Sapa ini? Dimas Saung Sari. Wah, lanang kok jenenge Sari wedok. Wah, iki Den Mas Saung Sari. masih ora Raden Mas tapi ana Sari iki wong wedok. Kapik gentine jenengmu elek wong Sari wo. Genti sapa? Sapa? Parmo. Parmo seneni rukun. Wong ki paringane Kanjeng Rama dadakno arep nyandi kowe. Ya apa jago? Kate goleki bapak. Bapakmu neng ndi? Ana nggone Surabaya. Jenenge Surabaya? iya. Wong karo Jenenge sapa? Metenggung Jambirono. Dari Pak D. Tenggung Jambirono. Iya. Metenggung Jambirono. Sing duwe wong sak Surabaya. Sing duwe wong sak Iya, sing duwe wong Surabaya. Lho. Ro kan ro. Kowe ngomong Cok gampang ngomong. Tak sampluk. kowe ngono. Tak sampluk lho lek Kowe berarti nginyek Kanjeng Rama kuwi lho. Metenggung, yen metenggung ora ana. Dikandani gak percaya. Temenggung ki ono. Lek metenggung ki gak ono. Kon goblok. Joko juga goblok. Jare Pak D metenggung kok kon gak percaya. Ayo takokno nang omahku lah gak percaya ayo. Lah apa tebakan nang omahmu? Ayo takokno rono. Kowe ngomong sing bener. Lah iya bener. Metenggung ki ora ana. Ono, jare Pak D metenggung ae gak percaya takokno rono ayo. Lha apa? Temenggung. Ngerti ya? Muni metenggung ayo. Temenggung. Metenggung Oh, kon kok tak. apa?
Ayo kamu nih. Ayo, royon. Lho. Wong sing dikenekno dhewe iki. Wah, lecek iki. Lecek lho tanganmu semono gedene lek ngene lah ya plek wae. Mula wong lanang ojo sewekan cek gak licik. Sarungan koyo aku enak ambune. Iki kebiasaane pancen ngene iki nganggo jarik. Pantes e kowe iki anake Wak Sarimun, Wak Garimun. Biasa karo apa. Pakde Demang. Pakde Demang dongkol. Oh, boleh Pak Demung. Duka menawi Wak Demung. Pak Demung iki lho. Heh? Ketan kali Pak Demung iki. Wak Demung lak mademu. Wak Demang mademu. Gel no panjenengan. Omonganmu kok ngenyek karo Mak Deku ya. Iki babale ngene tapi gak tau ngantem ngono iku. Ate tak antem sik ngesakno. Iya, gak kerasa tanganmu ae. Ayo didule pitile, Mbok, pitikmu loro. Ngono cecek aduh ambune patek. Ayo didu pitike nek wani. Kowe kok ngajak ngadu petik ku Lah wani petemu tenan. kok ngono kok duit. Lah dipancang gulu lek pedhot nekmu. Ora sampuh menang ping 7 lho, Dul. Ya apa? Mau muni ya apa? Dul. Ya apa? Dul, iya mari. Ngene kalau ladul ae jenenge. Iya mari. Tak samblok kan kok. Dul sapa? Ya Dul sing saripes mari. Pak Dul gendeng jenenge. Ora kowe kok ngajak adu petik ku wani temenan. Wani. Lah kowe ora ndek apa-apa ngono. Apa Apa bandang? kok ditotokane? Biasane aku totoan bulu. Lho, Kalapit iku ketokni lho le. Ayo kon wani totoan bulu. pancene kon nekat wong plarat iki apa? Ya iku kendel lima kon lecek. Ngene ae saiki. Ayo Janji. Teman ya? Iya. Lekemu kalah, Iya. pojok jangan. Lah gulu keton. Tugel kalah. Iya, ayo. Kon nek kalah. Nek aku kalah, tak weni Mas Picis Rajabrono. Utawa busana, busanaku. Iki. Iya sing koyo Nek ngene. kalah aku kok kayak iki. Iya. Ya apa beling dong aku akeh. Beling. Beling kelip-kelip kayak toko. Beling-beling iki busanane kaprajuritan. Alah momoh gak njaluk iku. Enggak kon wis wani temenan adu betik karo. Heh? Wis wani temenan ah? Alah wong pitikmu loro. Ayo nek pancen manu diabar. Dudu ale. Iya, Pokok nek kon Temen, kalah, aku njuk duwe. wene busana tak weni dhuwit. Lek kon kalah njalukmu. Iki ayo, Iya. totane. Mek sitok ketoken gak Hati-hati apa-apa. ya. Hati. Iya ayo. Agong, Ayo Mas Andre. cucu enceng le, Gong. Ayo, Gong. Mbok. Ngalah nek PT ku jamune lemah le. Agong. Ayo, Gong. Ini sih Mas. Ayo Cul. Santap, Gong. Loh, kok aku pelak. Loh, lecek. Kalah. Kalah PT-mu, kalah. Ayo dorong. Kalah. Ayo, Hati-hati wele. Kurang ajaran, kurang nakal wele. Hei. Loh, lain lo. Kalah. Kalah. Kawani PT-mu. Kawani, Ayo, dorong. Kawani PT-mu. Wah nih. Loh, cono. Wih. Bukan nih. Apa betik iki? Loh, apa? Ada apa? Loh, sik. Kalah. Apa? Sik, ojo temen. Ada apa kon? Sarung lepen, sarung. Gak. Ojo. Kon kate main betikmu. Hei. Lundi pitike. Wis kalah betikmu tak go saiki. Loh, Buktine betikmu kalah. pitikmu sing kalah. Apa betikmu kalah? Hei. Ayo, Nyo. Rene. Napa? Ayo di pitikku. Pitikmu kalah. Kalah kon. Kalah apa nang pitikmu kalah?
Wong PT-mu semulayu sak paran-paran. Sok paran-paran nek ora durung kalah. Lah pokoke kene PT. Lah apa nyene solahe nek ku mlayu. Solahe apane kalah? Solahe. Ayo ndi PT. Lho ora no. Galen. Gelut le. Lho gelut-gelut ayo sembarang. Ayo gelut. Oh, dadak. Anggur sarung epekan timbang PT tenan. Jawab ayo. Iya. Sing hati-hati ya. Ayo. Kon ngantem ah. Ngantem. Ayo. Antem dhisik wae. Antemen. Ayo. Aduh. Aduh. Tak culuk kon. Ndi PT. Ayo. Ayo. Ayo wes. Ayo loro karo rene yo. Mau tak engkol kon. Nang direk. Woi. Kene. Wah, ganteng nyolongan PT. Preng bolongan duduk maling bolongan. Ngomete durung kalah digomlai kon mainan dile. Mbok tak.
Wis watara 3 sasi. Ingsun ora midhanget pawartane Njeng Sunan Singaning Kartosura. Uga rasane ngayem penggaling sur. Jalaran apa ora liya. Wis jumeneng tumenggung dongkol ning tlatah Brangwetan Surabaya. Sun gadang-gadang ing tembe. Putraku Sawung Rono lan Sawung Sari. Bisa ngganti kalenggan iki ning Brangwetan Surabaya. Sapa meneh sing calon kanggo ganti tumenggung ora ya amung putraku Sekaruni. Sowan Anjir Rama, sowan Anjir Rama. Sun waspadake kaya putraku Sawung Rono. Nyuwun inggih Kanjeng Rama. Apa ya kanthi raharja nggih. Dalem ngaturaken sembah pangabekti mugi kanca wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama. Wis tak trima sembah baktimu. Ora liwat amung pujaning Rama tumrap marang jenengku. Nyuwun inggih Kanjeng Rama. Arya sawetara kaya putraku Sawung Sari. Nggih Kanjeng Rama. Kaya apa ya kanthi raharja swamene Pun kula wonten ngarsa panjenengan dalem nggih kanthi raharja Kanjeng Rama. Iya. Boten langkung kang putra nyaosaken sembah bekti mugi konjuk wonten ngarsa. Tak trima ngger sembah pangabektimu. Nggih. Ora liwat amung pujaning Rama tumrap marang jenengku. Dalem tami mugi-mugi ndadosaken jimate kang putra lan lumutura dhateng prajurit Kadipaten Surabaya. Iya nggih. Nggih. Lho. Eneng apa? Ora kejaba saka iku piye anggonmu ngladi para tamtama ning alun-alun Surabaya. Nggih, kalilan matur wonten ngarsa panjenengan dalem Kanjeng Rama. Iya. Bilih Kanjeng Rama niti pirsa anggen dalem ngladi kridaning aperang prajurit tamtama Kadipaten Surabaya. Oh, sawanci-wanci wonten mengsah saking manca negari. Sampun dalem rencangi pecahin dodo lutan ludira. Ngembat watang sanging giling turangga. Lepas sing curiga tangkise Walastra cekap priyandika kula pun Sawung Sari kalian Kakang Mas Sawung Rono. Iya nggih. Nggih. Banget panedoni maning sun jalaran apa? Nggih. Sing kanggo agul-agul ing Brangwetan kejaba mung kowe karo Masmu Sawung Rono. Leres dawuh panjenengan Kanjeng Rama. Sajak ora suamu kok ya nyulawadi kok ya padha ora karu-karuan pranatan iki ana ngapa to? Ana apa? Panjenengan matur, Kang. Kenapa? Niku ngaten Kanjeng Rama. Kula wau wonten pengaduan Sawung. Wonten nggih menika alun-alun Kartosura. Iya. Wonten lare nggih menika ngaken Ning alun-alun Surabaya, nggih Brangwetan. Surabaya. Ya kedaden kaya apa? Kula wau ngaken menawi panjenengan menika nggih menika Piye bocah edan menika? Ana apa napa? Bocah edan kok wonten Lho, regongan. lho. Ah iki. Ayo, maling. Lho, Ayo. Nunggu. Mo. Konyol. iki sing penjaga regol kaya apa? Penjaga regol kok ngancani bocah kawula cilik mlebu tanpa. Amriko Tanpa lumpat wonten ing lumpat. pager tembok niku Kanjeng Rama. Mboten Kowe, medal regol menika. Mengko kowe iki bocah ndi? Kon gak melok apa-apa. Lho. Metu. Sapa sing meneh palilah kowe mlebu ning pendopo Ketemunggan Surabaya? Kan sing ngongkon. Kanjeng Rama menika tiyang edan Kanjeng Rama. Colong iki lho, pitik dicolong. Sapa sing nyolong? Ngarek loro iki. Ngomongmu sing genah. Ngomong apa ngongkon ae colong ae. Lho, Iki lho sing Kanjeng Rama. Wong Metu. Tak kampleng lho. Maling kabeh sak omah iki maling. Lho. Wongan. Bocah edan iki panjenengan. ngerti, iki ning pendopo Ketemunggungan. Ngerti apa ora kowe? Yen mlebu mrene kudu ana tata cara. Ora kok sudar-sudur. Nah, mlebu nang maling ae pokoke wis ketemu. Maling sing maling Pitik to. durung kalah kok colong. Eh, Durung nih. Nah, durung. Engko to. Solai tak ku solai. Oh, soleh apane kok colong kok mlayu ayo. Lho, kok iki lak rusak pendopo lho. Ayo. Le, kene nggih. Babah. Oh, pokare kok colong ayo. Kowe iki wong desa. Wong Karang Perdesan teko rene. Tanpa tata krama. Aku sapa? Ngerti, aku Temenggung. Kok ora nganggo basa to karo aku kowe? Kok enak kon yo gak basa. Lho, Ngene lho. Pitik yo didu. Durung kalah lho.
Kowe aku digo mlayu. Iki lak dianggep kaya kancane aku iki wong ngomong kaya ngene. Aku Aku iki temenggung ngerti Lah kowe. yo kon nang Lho garuk. kon iya iki kok kaya ngono kon. Ya alun-alun kono lho, alun-alun contong kon nang garuk. Melok ae wong garuk lho melok ae lho ta. Kowe ngerti? Iki lho. Busanaku, aku iki tumenggung. Sing mengku ing Brang Wetan. Kok kon kaya apa to kowe iki? Lah kon gak melok-melok ae. Lho. Kaya apa nalari? Di PT yo didu mang kon garo kowe kon mang gano yo. Wis kon umpamane kon gano yo. Wis iki lomah iki jumlah tumenggung ora ana ajine yen kaya ngene. Panci. Lanjut kaya apa? Yo pokoke kon mang gano lho ya. Kon mang pokoke gano. Aku kepethuk iki. Mbok omong panjenengan. Ngono. Aja melok ae aku tak ngomong. Yo, piye? Didu karo iki PT yo nek aku kalah dikethok guluku. Terus Nek iki kalah aku dikei dhuwit. PT ku digurung kalah lho digo mlayu adul. Yo. Ngomong sing enak. Kanjeng Rama. Ning asale Kanjeng Rama. Kok wadul-wadul. Kon iki anyene nyolongan kon iki anyene. Wong PT musim kalah kok. Ya untunge kok ora ana punggawa sing ana pendopo kene. Lah yen ana pendopo kabeh kaya apa? Kaya apa? Jeng Rama yen kono lak ya lengsem. Esuk-esuk meneh yen mrene, sowan mrene mesti lungguh ning ngisor. Ngerti? Ngerti kowe? Aja sudar-sudur kaya ngono. Ora entuk kaya ngono kuwi. Weruh. Lanjut pitikmu saiki gawa. Dicolong iku. Ya wis engko aku sing ganteni. Iki sapa sih iki sapa iki? Iki putraku. Anakmu. Ya. Kon mana? Dudu ibune. Ah, sampeyan medal ke mau nang Engko jero. ngene lho ya. Mengko tak ganti, pitikmu tak balekke, duwite tak wenehi sing akeh, kowe ndang bali asal. Lho, lah kaya apa? Ganjo duwe nyeluk pitikku mang lho, pitikku menangan. Pitik nang ndi le pitike? Dicolong iku kandhane dicolong otot ae iki. Sopo duwe tawon Kanjeng Kon mang ae kon sing Lho, mengko aja geger ngene. Apa nih? Aja lho. Iki lak yang rusak temenggungan kaya ngene iki. Kon kok tak sampluk kok. Lho, Metu. Ayo. Metu. Kon tak kambleng lho. Metu enggak? Anteni le awas iki kon. ora bocah ndi ku? Bocah saking Saking Wlidah. Wlidah. Saka Wlidah. Nggih. Lah mrene nggawa apa? Pitik. Didu karo pitikmu. Nggih kula wong kawon aja. Pokoke gelem gak gelem kek. Sakjane mang aku lak katene liwat tok ah. Kate liwat tok iku terus iki ana dalan. Mbok basa titik-titik mbok ajar tata krama. Basa. Waduh medhayo nang liyane wis. Ya, njut kaya apa? Nah, isane ngene kok. Ya wis to, saisamu kaya apa? Tak tinggal ngono salah-salah. Ngene lho ya. Pitik didu. Ya, njut. Nek iku durung kalah lho digo mlayu karo arek loro iki. Ayo, sing salah sapa iki? Ya, sing salah si Samurono Samucari. Ayo aja diwangi nek Lah, salah. njut kaya apa meneh? Saiki kok jaluk pitike. Pitike tak jaluk, aku tak goleki wong sing tak goleki. Sapa sing kok goleki? Sing kok goleki Sing tak sapa? goleki anu, sapa mangko? Rek. Sing tak kandhani kono lho lali. Aku malah kon tak kandhani ya. Kaya wong edan, kaya cah edan. Panji bocah Wong kudu tumenggung kok tinggal rek wae. Yo. Sing tak goleki Metenggung Jambirono. Ro. Metenggung Jambirono, ro. Metenggung kaya apa? Oh iki. Tambah dero kon, Metenggung Jambirono. Iki kaya apa karepe iki? Ro iki mesti ro. Lek ngomong. Lah yo, sing tak Kudu golek. Metenggung. Sik lah. Melok ae ngono. Tumenggung. Lah yo. kersane. Tumenggung. Nah, Piye? Tumenggung. Metenggung. Metenggung. Tumenggung. Sapa? Tumenggung. Gung. Nah, Tumenggung. Menggung. Gung, iya. Tumenggung. Tumenggung Jambirono. Ro iki apa deh? Ro kan sih. Ora, kowe goleki Tumenggung Jengrono. Yo. Lah yo. Tumenggung Jengrono. Iya. Lah aranmu sapa? Aku Joko Berak. Joko Berak. Yo. Asal saka ndi? Asale teko weteng. Susahmu karo cah ngene iki. Edan. Wis edan tenan kowe. Kon garu kon melok-melok ae kon. Kok nek ngomong mencak-mencak. Tak sepak bisa nih. Waduh, tepanono bapakne ati cepak. Kok. Lanjut kaya apa? Goleki Tumenggung Jengrono. Yo, aku dikongkon karo Mak Di Demang dongkol nggone warung. Kaperluan
Ndoleki bapak sih. Apa bapakmu jadi punggawa ning kene magang kene? Duduk. Apa jadi bekal kene? Enggak. Apa jadi prabot ning kene? Duduk iku. Lah bapakmu apa? Iku Bekal ning kene. Metenggung, Lho. Temenggung. Tumenggung. Nah, iya. Di Bekasi digolek. Ayo Joko Brek saiki nek kon golek bapakmu nang gone Surabaya. Mbokku jenenge Dewi Sangkrah, omaku Lida Ndorowati. Winginane panen telo kon gak gelem rono. Edan kowe. Wong tumenggung ditawani telo. Jadi kowe asal saka Lidah Yonowati. Iya. Anake putune Demang. Demang Dongkol. Dempang Dongkol. Boyojoro. Boyo ibumu arane Dewi Sangkrah. Dewi Sangkrah. Joko Brek. Lah yen kowe goleki wong tuamu Temenggung Jaingrono. Iya. Saka Lidah menyang Surabaya. Iya. Apa buktine? Apa nyatane? Aku digawani gombalan. Apa gombalan coba? Pengin laku. Nah, iki digawani iki. Aja ngopek. Coba to tak deloki sik. Blontok ya. Iya, iya. Manahe maling kok kon nyolong pisan. Enak ambune mesti ngono. Mau bisa sarungku ya. Mau bisa sarung. Gawani kutho, gak disangun duwe blas ya, Pak Gus. Brek. Mau njaluk mangan wong-wong iki. Iya to. Ngene nggih. Jane arep tak pipono kaya apa? Yen kuwi nyata bener-bener putrane ya iki mau Rara Blengoh, ya mbok Randha Sangkrah sing saka Lidah. Ora ana siji loro. Wong tuamu lanang ya aku ngger wong tuamu lanang. Hah? Aku wong tuamu lanang. Waduh, aku rondo. Wah, kepalane mulih. Iya iya engko Waduh. dhisik to, mengko. Wah, bode karo Pak D kangen. Anu temenan, nek wis kepethuk jan mulai bojomu nangis saya. Wis. Iya temenan. Wis rusak to menggong kaya ngene rusak nek Ayo, ketekan ayo, kowe. boleh. Iya mengko sare dhisik Ayo. ditoto kang apik. Wah, Ramo. Bojomu nangis. Iya. Ayo Ramo. Terus pundi? Iya nggih, sawung rono sawung sari. Nggih, nggih. Nedahaken duka Anjir Rom. Ndadekno ngaken-ngaken putra menika, putra iya, saking pundi, ndadekno kawruanmu. Mas? Inggih. Riko ing tlatah Brang Wetan kena pegebluk. Kawula cilik bebasane esuk lara sore mati. Inggih. Sore lara esuk mati. Yut aku go tumbaling pegebluk. Tak rewangi semedi menyanggone Lidah. Nyang Rawa Wiyung. Aku pecuk karo ibumu kang aran Sangkrah. Dadi berak iki kapernah dulur nom karo kowe patutan saka garwa selir mbok Rara Sangkrah ya mbok Randha Blengoh. Yo nggih. Dadi iki sih sanak kadangmu dhewe ngerti. Lah menika panjenengan menika menapa boten klentu lah. Putra panjenengan sawung rono drasan sawung sari kados ngaten lah menika. Iya to. Aja Kangge kaya napa mengkono. ngaten? Mengko iki tak paslake karo kowe olah apike kaya apa. Kenalke, iki sedulurmu lanang, ngerti. Kowe pernah mas karo iki. Dadi kowe adine. Kenalke nggih, kenalke. Untung ora pateni lho. Wong coba paten digawe kan mau kon tak iso. Yo kalah iki. Ning Jawa iki Iya. aku wis ngerti. Yo. Cabrang Wetan pancen yo isih tata basa adat istiadat iki isih kasar ning ditata nek sono ketemunggan kene nggih ya. Iya nek wis ana kene. Iya ajar basa titik-titik. Iya. Undang apa aja bapak? Apa? Romo. Oh, Romo. Iya. Romo. Aja kon panjenengan. Panjenengan. Iya, lah nek didangu brek dalam Romo. Dalem. Lebih coba upama tak undang. Brek Dalem mo. aja dibeket wonge. Dingin kanggo Romo. Oh, Romo. Nah, brek Dalem Romo. apa wis wengger kuwi ning kene mau. Wis biyen. Lho, Panjenengan bocah mendho to ngono. entos saiki tak serake kuwi. Kaya olah apike si brek adine iki. Apa diparangaken nyuwita wonten mriki? Iya. Aku melok lho, aku gak mulih lho. Iya, ning cintare. Ya arep kaya apa meneh. Arep tak kaya apa? Iki ya iki putrane Rama mirasi. Nggih. Nggih, ya. Ya, kowe manut karo masmu lho ya. Ngerti kowe? Lah penake engko kaya apa tatanane
Wis tau lah tak sakit wis. Pokoknya yang nginep lho rek begini ya. Pokoknya nginep babak aku seminggu ana iki. Ya aja rame-rame tak kuampleng ngono.